Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Datuwa bismillahirrahmanirrahim. Ngaos menika panjenengan boten secara langsung panjenengan sampai akan ten kula tangletan kula. Nggih niki namine kitab jamaah. Jenengan boten ngertos jenengan tangletaken. Makrifat tanpa syariat sesat, syariat tanpa makrifat gur maca tok, gur dongeng tok, boten manfaat. Monggo menika kula kalih panjenengan pun ngelampahi sampai setuwuh niki boten ngerti napa-napa, nggih termasuk ingkang panjenengan tangletaken secara boten langsung niki. Ngaos ten pundi-pundi menika boten manfaat. Mung cerita dongeng nggih lucu guyu. Maka dan mriki mboten enten sing lucu, mboten enten sing serius, mboten enten sing napa. Dan mriki tujuan jamaah menika nggih mati husnul khotimah, nggih mati kepingin diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ten mriki kudune pun panjenengan ngelampahi sing namine istiqomah napa ingkang diceritakaken dhateng Allah melalui Al-Qur'an menika, melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Perjuanganipun sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika menyiarkan agamaipun Datuwa Ar-Rahman Rahim. Lah niku nggih panjenengan boten ngertos. Ngaos menika ngaos niki napa malih damel bahasa Arab. Nggih, mboten ngerti blas. Pun sampai sebesar niku, sekesil Jumatan mawon lek enten bahasa Arab ceram bahasa Arab panjenengan ngantuk. Niku nggih. Maka kula mboten pakai bahasa Arab. Maka doktrin bahasa Arab niku ten kula mboten berlaku. Karena apa kula didoktrin kali panjenengan singen. Lek gak iso basa Arab besok, ndak iso mlebu neraka, ndak iso mlebu swarga. Inilah perilaku orang-orang jahiliyah yang berkedok agama, yang kita yakini mereka adalah cicit-cicit Rasulullah, darah Rasulullah. Kenyataan mereka beragama Yahudi, berkedok Muslim, KTP-ne nggih Islam, bisnis pondok dan Indonesia. Maka niki mboten manfaat ngaos menika. Sampeyan pun nglampahi. Mboten diperkenalkan Al-Qur'an sesungguhnya. Mboten dikenalkan Kanjeng Nabi sak benerane. Hanya datuk-datuknya yang diperkenalkan oleh mereka. Katanya waliullah, katanya ini, katanya itu, karomanya bisa nambani, bisa gini. Di zaman Belanda menjajah Indonesia, mereka orang kafir, bahasaipun Allah, termasuk non-muslim. Bagaimana bisa menjadi wali Allah? Makam-makamnya di belakang-belakang Masjid Jamek niku wau. Ora usah, cukup panjenengan yakini, imani wadatul wujud wali-wali Allah di daerah sampean ki ambek. Nggih, lek ten Keraksan nggih menika Yai niku, lek ten Pasuruan nggih Romo Yai Hamid, nggih pejuang-pejuang menika Yai Asani genggong menika Keraksan niku. Nggih, atas panjenengan dengan perilaku gen-gen jahiliyah yang berkedok agama mengatasnamakan Rasulullah, berubah sejarah bangsa Indonesia niku. Ajarane mangkih kula terangaken nggih. Lah niku nggih, ten pribumi yang menjadi pengkhianat di zaman penjajah Belanda niku kathah ingkang dadi pengkhianat negarae. Pun ngertos nggih berkedok agama bahwa di dalam satu ayatnya Allah mengatakan, kon dadi pengkhianat negaramu, engko lek wis akhir kiamat kon tak tangekno maneh teko kuburan bentuk kewan sing paling jahat, sing paling bengis. Lha niku semerap ayat niku. Maka menika kula kali panjenengan ngaos mboten manfaat, tapi lek tutuk niki mboten disampaikan, ditutup, disingitaken. Nggih niki gian termasuk pribumi pengkhianat negaranya nggih perilaku jahiliyah. Nggih
mongko mangke ajaranipun niki tentang imigran yang datang ke Indonesia merubah sejarah Indonesia niki mangke kula paringi semerap kersane panjenengan tumut-tumut jamaahipun sing sak benerane kake Allah, sing sak benerane keimanan niki melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.